Kiki Amelia ning Ani Wulandari mencelok nang pari inilah ning Rani asmara ning Kiki Amelia dan ning Ani Kumala Sari Dewi tinggal setengah mati kapal api kapal udara lan bikin kehadiran bukan bermilik bukan saudara siang malam jadi pikiran walang kengkek menjelang tembak bermaneng menjelang pari ulah jangan karo wong wedok nek ditinggal setengah mati edan kali layang kali arep berang karena wate dan kemati pulang kemati yang tak tiba pada putih di belakang ning Rani saya tampilkan sek duwe Gunung Cupak sinten ning Sanana Disco Sumep Semerbak Sang dan ning Marsya Aulia semanis katon seliramu jang cerita roda lagi kalopo eman neman ayo manut tali rane zaman kan salamu adikku kuyang lagamu saya nambai bangun dasar ayu lancar kuning ora werong hatiku dadi keping esemu dadi aku ketrima di belakang ning Nana saya tampilkan pelantun tembang manis campur sari ning Nyantika Dimasari bersama ning Nur Kumala Dewi arep manis arep manis arep manis kulone Jawa arep manis kulone Jawa ireng manis sing duwe sapa arep manis arep manis arep manis weton Kediri Sultan Kediri ireng manis tora parati aroma manis manis aroma manis aroma manis wetone Nganjuk aroma manis wetone Nganjuk ireng manis granate kepadu peranan penting Budi Wijaya ning Vikum Sukrisna bersama ning Yuni Suyanto ning Rizky Sukasti esok nyuling sore nyuling sulingane arek Surabaya esok nyuling sore eling-eling ora rumangsa
Pengereman asli Budi Wijaya. Sinten? Susan Warsono. Ning Titin Subayu, ning Reni Ananta, dan ning Sartini. Senior-seniornya Budi Wijaya, ning Yayu Karmala, ning Mary, ning Irma Arifin. Mbak Inga. Nggih, genap sudah seniwati ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari. Masih bersama THC Fortuna Letting, idolane arek Jombang Sumonggo. Semua
badhe nyawer ten ngandhap kemawon. Nggih niki instruksi saking bawah Pak nggih. Kersane niku napa ketingale sae ngoten. Nggih, mohon dengan hormat Budi Wijaya manajemen nggih. Boleh nyawer tapi di bawah mawon. Nggih. Ngapunten sanget nggih, Pak. Nah, di bawah mawon nggih. Pripun? Di bawah juga enco. Nggih. Dari manajemen Budi Wijaya mohon dengan hormat. Nggih, niki Kersane suasana panggung ben ketok indah, penonton biar nyaman. Nggih, ngapunten nggih, ampun dados manah penggalipun nggih Pak nggih. Monggo masih bersama Deliwung Anti Galong. Kita maju
Mbak Inge. Usailah sudah acara bedayan serba serbi. Dan Anda jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur Dengan pelawak kondangnya Budi Wijaya. yang akan diawali langsung. Dengan Cak Roso. Hadirin, sebelum saya undur diri, saya dan Ning Mariati. apabila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati pemirsa, saya dan segenap rombongan Ludruk Budi Wijaya mohon maaf yang Sebesar-besarnya. akhirul kata dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Putih